Iki lepakno sampean tak gawakne rujak kirik. Nyatek cengelmu. Wong arep mbon badhok iwak kirik. Piye to Pakno sampeyan dijak omong kok malah mengurono iki? Saiki aku arep ngomong penting karo sampean. Penting perkara kuwi to Mbak Noni. Ngono kok ya ora gelem ngomong kat-kait, tiwas aku mbatin tok piye to sampean ki. Maksudku iki lho Pakno. Lho, apa Mbak Noni? Iki aku nemu ning gone warunge Mbak Mintul. Lah maksudnya piye? Iki kan cateringku to Pakno. Lah yo maksudnya kok iso tekan kono ki piye Mbak Noni? Berarti iki nek hubungane perampokan jajane sampean. Mosok tega tenan jadi mundur karo aku. Loh, lawang samping kok ya tutup toh? Mosok wong nek mburi. Pakno. Pakno. Lho Pakno, lah sampe nyapa kok kemulani? Loro to. Iki lepakno sampean tak gawakne rujak kirik. Nyatek cengelmu. Wong arep mbon badhok iwak kirik. Piye to Pakno sampeyan dijak omong kok malah mengurono iki? Lho, lek tenan to Pakno, sampeyan diomong nyangel ram kok. Wis, rasa mbok tulungi tak tangi dhewe aku. Urung iki. Urung to. Lah ya rasa mbok tulungi tak tangi dhewe. Pakno, tak jikone piring ya, aku tak dulang pisan. Ora usah, wis renek piring blas. Lah nyandi piringe? Tak pecahi kabeh. Ayo. Lah terus ku sampeyan emak piye, Pakno? Peh, jane nyandine to Pakno iki. Kok yo wis teko kono to yo. Pakno! Pakno! Piye to jane galino iki? Kok malah ngejak jumpritan iki? Tolong. Aduh, blobok darah. Salah, tenan to. Sampe pindah turu kakean polah lho, Pakno. Situ Pakno. Situ Pakno. Kosek to. Jane apa to? Kosek to Pakno. Sakjane sampean kit mangki nyapa to? Wis, pokok mulai saiki awake dhewe renek hubungan apa-apa Dik Mintul. Lah terus salahku ki opo kok sampean tega muni ngono? Wis sampean pikir dhewe.